Nggih sing niki terus sing niki nggih sakit. Kalih kanan kiri bawah. Jadi sing loro kuwi mau ditempel. Nggih. Terus setunggal mboten ditempel. Rasane cemil. Disebul ngono ya. Ini langsung sing loro. Sampean sampean bisa sampean foto kanan. Duwe flash ya, Mas. Ambani lorong tuh. Attack. Pokoke wis ombo apa urung, Pak? Nggih sampun Bu. Ulane wali kali to Bu, koyo ampas kambi ngono. Koyoan. Tapi yo dibeli. Apa tas diresiki ngoten nggih. Iki loro apa ora? Sakit. Iki loro. Iya. Jangan. Nggih. Enak ini. Nah ini gitu loh. Ini mungkin. Menawi pas diresiki dokter Bu. Napa nggih? Kapan, Mbak? Tasik wau. Wow. Nggih. Tapi sampean dhisik pangkah loro ae ngono Ci. Asik sakit. Wis diresiki tapi cek loro. Wis ombo apa urung to? Ambo. Ngisor. Nggih. Iya. Bari ki njajal aku barang pisan, Mas. Yo. Piye? Kulo barang ki sakit tok niki. Heeh, heeh. Ya yo lek loro iki jane lek anu panjenengan uler lho, Mas. Iki jane kok. Nggih. Menawi nggih Bu. Nggih diresiki. Sampai pas juga. Itu mulai aku dulu. Ini boleh dicekel diakep niku. Akepan ya. Diakep aja. Akepan koyo ngerokok. Oh, salah. Guys, ya. Ora tau ngerokok moko nyebul ya. Kesela-sela. Ya, ndak ya. Jajal sampeyan senterne kene ning banyune. Enak ya. Putih-putih. Oh putih-putih ngono ae, Mas. Masa Putih Jawa ngono. Masa niki Bu? Gair-gair. Masa ya?
Biasa biasa. Itu. Malah ini aja. Lucu padahal. Padahal. Kalau santar gitu. Iso ngakep ngono di sebul di anu ngono wasne ngono. Ya Selasa. Ana guyu deh. Ora. Aku ki wis loro mah, banyak aku. Aku lho ada ning kene. Ada. Ora. Ngebul. Jadi sebelin Mas, saya tau. Ngono terus ya. Oh. nyebul ngono kuwi ya Enggak kondur kan enggak metu to, Mas. Padahal ngono. ngene to Mas, nang sini nangis to ning dhuwure ngene iki metu yo Oh. Apa Paling enggak terenggene ular lho ya. ini tak jek niku ora tambah. Nggih. Rasane nek cemuk-cemuk ngono kan. Rada mencingan, Bu. Nut tenan. Iya. Bisa sama ya. Jajal. Heeh. Jajal sing loro. Ah, sing tak pati. Ah. Kok anu masak apa? Nek ngomong tak. Nah. Wong nek enek ngono ning bathok ngene iki akeh kok. Kakak. Heeh, nek enek ulure ngene. Ulure bathok ngene iki wis. Masih to, Bu? Heeh, Mbak. Oh, lek anu sak bengi lemper ngene iki tak tokne to yo an. Lek kena ulure tak tokne tak nggih diting ngono. Ih, Dhuwur iki. Heeh. Ini juga. Heeh, wis kruwawak nang Nggih, ya tak delok. Nggih. Oh, adane wi gampang lho lek enek ulure. Loro apa ora saiki loro apa ora? Oh, dalu. ke ulare gede ini ya, Bu. Ya, Iya, sekarang. sudah. Lek enggak tau ngerokok angel ngono ya. Iki lho. Pundi, Bu? Ningali, Bu. Aja sampai center iki. Oh iya, Pundi, Bu? gede ulare. Ora. Ning banyu jajan ning banyu Mbak Anak ora. Ora semuk-semuk ngono Mbak. Heeh. Tonton. Heeh. Guys. Nonton-nonton. Ya tahu rokok ora iso. Lah, lek niki mboten percados kula. Iso ora to. Loro maan.
Wes ya. Saja dibuka. Sidut tuh bang. Enggak. Enggak. Iya. Betul niku mboten nut-nut men. Mun boten nggih. Ari tenan. Nggih. Aku sempet tanya ya langsung ngerti lho. Nggih. Ini jajan dulu Mas. Kilo Mas, iki Kilo. asli. Oh iya. Iya asli bi ular. Ular metu tenan to. Kilo Mas. Oh, gede. Ya. Enak ular tenan to. Nek pokoke lek loro panjenengan ular Oh, e kutuk itu. Mas. Iki lho Lah. Mas, wis mati tapi to. Wis mendem. Iki lho, iki asli ular e. Aku anu tak dehekne nang ngene iki sampai Dia enggak ketok. Iki. Mak senter enggak ketok. enggak ketok iki. Ya niku ya. Ih. Tenan yo. Atau Enak ular tenan to. Ular e sing gunah. Kilo. Lawing kena to, ketok to ndi. Nggih. Nggih. Sik ajalane. Bisa tak cekel ya? Gila ini rata. Enggak. Atas apa Ya. ngono kuwi? Atas apa? Oh iya. Ya si ular le. Ular to, Dan. Kita cek udah boleh. Ora uget-uget. Asik urat Pak. Tapi kok atas kayak ulat ya Bu ya? Tuh langsung enteng anglong. Bah masa? Oh. Ya Allah. Oh iya. Ah ularnya tuh. Sumpah mah langsung mari kok. Sumpah. Sumpah juga loh. Tuh apa ular ya? Angkot amat tuh. Tak angkot pemergo mau diresiki ya Bu ya. Sing Oh, jane. sing ngisor sing Carane nyebel aman Teman bae. sing kene ya sing sakit bredeg kok. Niki mau pun ditambah niki sing niki. Sing loro sing nang kene Nggih. tapi sing anu ngisor. Nggih. Wis ketok bolong apa urung? Tuh Sampun. ularku ini bakal urung. Wis. Kan ku mergo mau wis diresiki dokternya terus ijek lorong ngono. Misalnya ya Mas. Duh. Wajan. Ih, Oh. metu nah. Ndi? Ih, Iya iya. Iya. Metune guys. Mas, atau kita. gila. Ya, macam sekali Ibu. Kilo. Enggak gitu. Kilo. Enggak gitu. Ketok ya. Ih. Kilo. Wis itu. Kilo. Dah. Asli nyata ya. Ular ya. Budi. Kok jene sir. Anak kuwi ciri. Kok jene ndase ya? Nek sakmono ki ciri. Kok yo enek ndase? Cawang ngono kaya mengong ngono to, Mbak. Oke. Oke. Iya, ndelok. Gila. Mantul karo putih ya nomor itu. Aduh, tono kuku. Kau tuh gua. Lho. Gak enak wis akhir. Pun. Jujur aku tak belajar. Mbak Lalan jajal.
Wah, langsung anglong nek untu. Tenan ya. Tenan. Niku tunggakan kula nganu lek. Tunggakan tapi nek sing bolong neh ambi mau. Nggih. Lek anu durung ketok bolong momplong ngono. Jan kaya arep nganu tunggake kaya arep cepet dhewe penak. Ini lorong dar macane koyo rakop. Rasane wis. Wah, macak wong rasane untune sakit kok iso macak. Kenapa mboten seru-seru Ibu? Macak sing bolong pula. Dirapi klomo. Nggih. Ini sampean ngiler-ngiler ngono ra apa-apa. Sing ditambahnya malah ramet tuh. Teh. Dilek kok Heeh. dilek. Ndak. Iya. Gak kuwi rokok aku. Gak ono rokok iso. Enggak iso sama deh carane. Wes emang. Enggak iso mau carane. Enggak metu ra iso. Ono kuwi ya Enggak mutu ya. Enggak metu. Wes emang. Anu. Ora enak iki. Berang kena awake. Kan bayarnya wong rokok ngono kan pernah. Yo. Tak kene tas ayo. Boten Bu. Iya.